Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki sering dolan tengen kula. Cek protes ambek kula. Lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dene. Kula nu gadah buku dokumen khusus tentang Fadhailul Alim wal Muta'allim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatin mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik itu pokoknya ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafadz ape, niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran, kula yakin jeng bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik, sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, artinya ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan ya. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi nama manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Boro Singapura bersih kaya apa pengelem kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Enggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih, misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhil Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda. Langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darane apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan donya kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'alliman. Karena yang menjaga agama ini tinggal hanya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya koyok wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene tapi anggar sadar wis hebatnya apa ada wong kafir bebenin rokok selawas. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula nu roh tenan mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil qiyamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kalau nanti gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi.
Nak akad tuh kan ketero anak teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbake. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anak teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai delingno rido mek kafir iku. Itu tugasnya ngetero anak ini napa? Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa nus ngongkoni tok, ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu, dia ini serata tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya kan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana Islam Kristen ra seneng, Buddha ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha, perkaraane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darane Kristen niku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darane iku aku Islam. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki sering dolan tengen kula. Cek protes mbek kula. Lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dene. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terrosta bijamalihil akwan. Ini penting kalau aturakan. Terus, kalau yakin melani ngendikane Nabi sumben apa itu ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam, kelawan ilmu dihilangkan, dicabut itu biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa. Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja yang sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran. Wah, soalnya sing ngono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Engkau sing lindungi yo Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, tapi nek sing kasil entuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lan kula mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan teng kota sing bersih atau yang baik ini kafir ta Islam ora wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nak wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngene dadi wali. Tapi nak wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat
cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten. Mergo iki ana sing napa? Sujud. Ketika pangeran aku ndelok bumi ku apa tak lanati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti, masa mending berdua buat teman-teman. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut e. Dongane mah wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing swanage mesti rapati ngalim tak jamin. Kok wali alim ngamuk sik, menang kalah ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus wis salam tablik tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener amar ma'ruf gak kewajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo suraton min darahim sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas ya. Ngompon miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae damuk rapate ikhlas iku go mulehna. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go mulih, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng, alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ra sambung, sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran wali. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stok. Lho lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buahmu mengedar untuk Jakarta ra ketangkap, oh jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena carane piye nganggo kondom ora kok carane ra zina carane piye wah kacau meneh malah ora kok penting carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot lho sakniki Islam tuh dikepung paham sing macam-macam jadi paham humanisme itu saiki ngepung jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu.
Kalau nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misalnya ngeten iki, kula niku suwe nggodho bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggodho. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae. Mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham. Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung. Andai kan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, di tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal, normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra di duit, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku kelirune ning kono, kelirune ning kono. Paham nggih? Sajane gak usah ngono. Kiai sing wis qomat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kedel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kedel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak bahagia kula. Sampai bojone ra tau ngamuk. Bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani adu-adu kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing alami. Anak kula saniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Gus. Mboten saya salat tuh kok mboten perkara mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kalau ya contoh kiai sugih mobile kathah anake ora pati salat, sampean pacaran. Kan kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat iku pas kenduren ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Ya sedurunge kenduren iku lah Gus gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Kayak paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok sakit Gus? Lu nak ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirannya medok. Terus yang bener kunti lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kunti. Terus mikir. Terus dene mulai mikir, Gus pikirane kiai mbek ngene ini kok beda ya ora beda. Cuma bener aku ae. Nah, artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senangannya andalannya ngono, angger lonte pe digusur alane, jangan hanya melarang, tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah kiai-kiai kan golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis.
Napa niku Gusti sing dimaksud jenengan innal huda huda wa pokoke dadi londo ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya ndak. Itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzikirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya sing disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan, itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah, yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya, karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan ya, ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas NKRI ya. Jabu ya geloyor. Niku kula nu rapati roh NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia, itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalut dakwah. Ini mahalut. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik ndi. Ya apik ono. Wis baru kaya ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing napa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Jadi taune wong alim wis pokoke misal ono santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya masuk ning Amerika kuliah ning Jerman jelali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh, Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek ora untuk beasiswa ta ora pokoke takoke kabar misal anak kiai kuliah di Jerman cek salat ta ora contoh ya alhamdulillah. Padahal sekolah ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'alliman. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'alliman. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya? Mau klunak-kluno ya wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten apa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas aja. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh. Nah cara wong alim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Dongakno menang kabeh piye carane? Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dene wali tenan yo dadi kabeh.
Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Bariku bos ceritane piye? Lan jare wali-wali, kemaden dongaku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes. Jadi maksudnya kulon saniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki dunya iku ana kontrol hukume pangeran mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora, yo ngeri. Yo ngerine wow, misalnya petinju aduh manusa iku halal ta ora? Ya haram manusa kok didu. Tapi umpama ora ana ajarane Nabi, tinju iku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju loh cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara kowe melarat dadi petinju langsung sugih. Misalnya sing menang 1 miliar, sing kalah kuwi jek 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia jumlah tinju. Perkara sing kalah lah iku. Lah analisis gak nganggo hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae, perkarane sing kalah pun entuk duit. Ana tinju yo iri kok penak. Cara ora haram santri kula tak kon tinju mergo kalah lah mesti entuk duit. Yo jelas niku pancen aturane ngoten, sing menang sakmene sing kalah. Ya begitu semua. Di kula nganti kadang mikir, ya Allah, sing darani apik iku napa? Ya ma hasanahu syar'u, yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik. Tapi nanti hukum adat ila yaumil qiyamah itu seperti yang saya utarakan tadi. Mulane Allah akhirnya nggih contoh loro. Ana nabi saurip-uripe melarat, yo tetep nyembah pangeran, rupane Nabi Isa. Ana sing saurip-uripe sugih tetap nyembah pangeran, rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah pangeran terus wong darani lancen awak ayem wis karek tinggal salat ngono. Repot akeh lho saiki wong ngamati kiai, bangkune kiai ora men salat wong uripe wis penak. Waduh. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip ra penak tapi tetap sujud. Ya ora iso. Ora usah nantang pangeran ngono. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya pas wae sujud wae dikongkon kerja nek ora dipecat lara kowe. Wis meneng ae nek wong ngomong wis meneng ae. Mau malah wae percontohan. Yo lara tenan, melarat itu lara tenan. Delok wae lara meneng ngalami. Iya tapi itu ya itu seperti itu. Lan kula nganti sakniki gak ada perhitungan. Aku apike. Kula sering nangis lho. Kula nak ngaji teng Narukan niku sing ngaji nggih kathah teng sarang nggih kathah sering nangis. Gusti kula niku mboten seneng terkenal ya ora seneng di murid kathah. Tapi kula wajib nerangno ilmu ning gone wong sak aki-aki. Akhirnya tengah-tengah ngeten niku. Kula nu pede pas mulang tok ngeten. Nak ditamoni ora pati pede. Karena nak ngaji ku hadise jelas. Wong ngaji golek ilmu ku hadise jelas. Kemudian kok sampean golek terus hadise jelas. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal pokoke golek ilmu iku mesti swarga kan. Momene golek ra kecekel-kecekel kene. Lah nek kula nek hadis iku wedi, Gusti nak hukume sing wis ngalim, sing wis entuk sing ra golek piye wah ya repot tuh. Hadis iku gak guru kan mergo sing cek golek. Mulane kira salim kan wis golek. Umur kok hadis iku jaminan kanggo sing napa? Golek. Ora hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing entuk ilmu ngene iku ono hadise. Sing apa? Maksudnya sing alim ono hadis dhewe kan. Pokoke hadis iku kanggo sing golek. Lane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali niku pancen wali saka jalur wong alim niku kula gadah pernah Pak tengene Lasem. Nah Pak Hamid yang Lasem. Niku anggar wong sering sowan diken store Quran. Pak Kaji jenengan ngapal Quran nggih store kula. Nggih, Pak. Karena store sak juz mati, kadang ya tolong juz mati. Ya akeh sing mati dalam keadaan 3 juz, sing akeh ya tolong juz. Kula pengen praktekno Mustafa tak tawani tapi kok terus mati mus tengah-tengah kudu. Engko nek tuwa mus. Saiki umur piro to? Urung wayahe mati, urung ya. Dereng ngono. Oleh muni dereng banter. Kaya ora ajale. Ketika itu banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya ngomong umur swidak ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah Sirine nopo gaya ajaran ngoten. Sekarang tuwek kok ngapal Quran. Jadi Pak Hamid, wong tuwek lah iku nom ning gone 2 hal. Yaiku kepengin sugih, kepengin mapan.
Ya wong kan ketika Nabi kan wong iku iso tuwek kecuali loro, al khirsu wal amal. Ambisine kepengin mapan iku cek tinggi. Nah iku repot, mape mati cita-citane cek kepengin sugih. Berarti ditulis pangeran hadza yamut iki mati tapi cita-citane kepengin. Ya, tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya iku iki mati dalam keadaan kepengin ngapal Quran. Jadi himmah iku lah iku mlebu hadis man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi paham sang dadi iku jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan tapi kepengin sing hafal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nak saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengin naklukno dunia. Wah bener. Sobene kene umur apa? Umur swidak dia. Swidak kok setor. Patang jus krungu kabar. Yes. Saiku pas mati iku jenenge yaltamisu fihi ilman. Yo ngono. Kula niku rada cocok. Lah nang apa lo abot wis ngaji ngene nah sang rahat ngaji nganti tuwa ngono wis pokoke cek golek napa? Cek golek. Mang luar biasa mong golek ilmu. Mergi niku wau sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Ini kula rasakno tenan. Kulo nu duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng kene Amerika kuwatah. Rata-rata wong awam kan kerja kasar teng. Nak cerita kulo nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kulo nate teng Malaysia nilai santri-santri bapak sing kerja. Masa Gus alhamdulillah Gus baru kae tau ngaji ape jenengan. Mriki wong edan kabeh, ora edan kulo tok. Perkarane Lah piye? Perkarane kulo jek salat, terus liyane sedan kabeh ora ono sing salat. Iki gua ya dene yakin nak waras dhewe. Lo coba kalau dia andikan tidak pernah ngaji mungkin cara berpikir orang Indonesia itu pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Bakasannya gus. Lihat itu orang Indonesia cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura bergegas, dinamis, mobile jadi. Wis ngono pokoke pikirane mergo jalan sing tegas ngasih lo duit sing nglunglae iku. Tapi nak pikirannya wong soleh kan ora. Supaya ra sujud elek udah kok repot, wae gak sujud elek angel temen. Penak di. Sok mau mikir bulet-bulet sok gak wasjud ya ora wak tarif ngono wae gitu ya wasjud. Tarif. Wis ngono, nyatane tenan. Santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja tenan ndek dhuwit ya ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge ora tertib, gak dinamis, gak mobile ora. Pikirane pokoke luwih apik nyatane sujud. Yes ngono. Lah pikiran ini sudah mulai entek, mulane tak kampanyano. Kowe lah ora tekem wis do kanut-kanut ngono aku serah. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok pangeran bener. Pangeran mirsani utekem iku ora orientasine dunia.